Apa ke? Kok ya ketemu sampean meneh dulu wes. Batinku aku wis mlipir mrene iki ben ra ngerti sampean-sampean lho. Nah lah ya keganggu meneh iki. Murid sing kurang ajar ya iki, Lur. Ya mungkin kurang ajar. Iya kan? Ora salah iki. Yo gak, Dik. Iya, Besti. Kurang ajar. Mbok jarene ngono kok. Iya, ayang-ayang. Ya udu. Ayang-ayang iki mau ngene tutupi bis terus. Makan malam anu sama. Kayak ngopo? Nge-vlog iku, Mas. Jadi ngeren men. Guru apa? Guru sejati. Sama murid, murid digasan lho. Aku gak, aku wedok ape-ape aku kok. Sing lanang murid sing sejati. Yo iki murid aku disamai. Murid sing ora duwe sopan santun karo gurune. Mulai ora selamat ora dia. Iki ku ape nge-vlog kok mbok tungguan iki. Gak apa-apa, Mas. Nge-vlog-e mlebu ning ini iki. Aku mbak. Oh. Aku tuh galau. Aku bebek. Aku bebek. Ya aku siji. Iki mang nyate mbuh HP lapo gak ngerti lur aku cuma iki terus keterak aku terus diam tanpa kata. Oh, nah iki mau ngeblok lho. Aku padha ngebloke sih terus mau ngene. Pak guru itu gak boleh seuzon ya, Gus ya. Kalau seuzon dosa. Mbah, wonge ngono terus gak dia aku iku mbon. Kangen-kangen nih apa? Jare mau ki arep ngomong kangen ngono guru dan iki. Ning malah ana sampean-sampean iki terus ra sido. Ora masalah no. Oke kok mojone aku terus iki, Mas. Lah, mojone emang tak pojok. Legu lho, Dik. Justru malah pojok-pojok. Iya. Pak guru kok ngajar ya lek yo. Anjir gurune ngono iku awet piye nek. Kira ngopo guru iku? Guru cabul. Pedofil. Pedofil iku. Iya ya pedofil tak pedofil iku, Mbah. Tenan, Nak. Yakin. Bahasan sing mbek mangi iki diterusno nek ora wae. Barah bahasan apa? Bahasan mangah kowe bisikin aku mangah. Aja. Ora apik. Padha-padha. Ya cek rewel. Heh. Ono ae lho. Wis sampe meraso. Aku tak rewel biji ae, Mas. Kowe meraso. Iya, Dik. Kayak gue sedulanan rambut, gendruwo di sana gimana? Santai kok. Wes ya? Mau satu? Wes terus lah, terus mama sama gak kesel be, Mas. Tak pegangin ini. Mau pegangin? Iki tak pegang. Saya dipegangin aja HP le. Oh, yang lain. Cuma ngono tak? Wow. Yang lain ki bisa rambut. Ya ya. Bisa pundak. Terus. Bisa bawah pundak, tengah pundak, mulai liar dulu, bawah leher, kasih coba, bawah leher perut tuh lo, bawah leher kok perut, dodo tau? Oh dodo, dodonya di dodo nih, di sini dodo, hah? Ting megang nggak boy? Apa? Ting megang nggak boh? Apa? Mulai memegang itu coba. Gue jadi di Tania memegang. Aku gak mau mas, mau pojok no. Jadi mau. Ingat ini suara aku serak. Kok bisa apa? Macam omong beta. Mungkin di awan bergembur-gembur mas jadi. Mas serak. Sampai serak. Oh itu. Aku yang gue kenapa? Tak kan nyuci no bajuku. Jangan jadi. Wah ya udah morong. Hah? Kan nyuci no morong. Gak gelem moro. Moro nang ndi? Kodrate iki gak moro, Mas. Diku mule. Mule. Heeh. Ayo moso wedo kok ngejar yo emasno. Nen, endan. Kan aku jebarani songong biyen. Emang songong biyen? Oh, deh. Aku gak songong. Oke, besane cah. Kudu set ode. Ndak yo, kandani kok. Cuman kayak lebih ya kan cawe dok tuh kalung anu apa sih godong, T atau godong. L godong. T bukan salib ya ini T itu berarti Tani Haji ya ya lah apa menisan menisan ya kan menisan sih Tani Haji kan menisan menisan
Tania sih. Enggak ora balak kok. Wah, itu mona. Maksudnya aku pengen tak ngumpul tenan. Kan pemain. Wes ya entek iku memorine. Wes. Dik. Besok nah dilanjut. Assalamualaikum.